Ndang kok gercemi macem mimi. Ket mau sing kon rekoso aku terus. Sapa to, Lek? Sapa? Panut cang landang. Kok sapa? Lah nek Mbak Tatin ngono semelang bluk-bluk ngono jek rada masuk akal. Lah nek kowe ngopo ora ana resiko apa kok? Ya gak. Adol ayu. Ayu ini mantan kasep aja ayu, adol nom. Wong aja ngono kuwi, adol kualitas karya. Lah kan aku adol swara, lah kowe adol apa? Kok dong swara blas lho kowe. Lah iki mau apa kowe ora krungu? Oh suaramu to? Heeh. Kok ya apik. Ah saiki Kadang sik, Pak. Jare kuat. mumpuni kok seniman mumpuni kok. Alah, nek ndok kok HP iki mbok rasak gondon Lek. Oh dudu HP. Perabote. Apri. Nggih, Mbak Limbu, macangi. Lagi teko to iki mau. Pripun? Lagi teko. Oh, pon ket mau. Nang ngendi? Di delikke riyen to. Oh iya iya. Sale lek meniku nek apa jenenge nggen petengan ngeten iki bebayani. Oh, sapa sing bebayani? Lek men. Oh, lah kok bebayani kenapa? Kowe iki ra mudeng. Apa? Nek wong ayu ki dipingit. Wong ayu ki ora didol murah, didelikno nek barang mahal intan beliane tetep digoleki. Ha mbok keceblong ning pecelen inten teteplah intan. Oh, Kristal. maju sithik, Nah. maju sithik, maju sithik. Maju sithik iki kena anu pilar jas. Iya. Kuwi lho. Dadi Oh, jenenge wong apik ki ning ngendi papan digoleki. Heeh. Wong apik mbok delik apa? Anu kae lho, ana MC kondang apik goleki. Heeh. Kae lho ana penyanyi wonge entengan digoleki. Heeh. Kae lho, dalang manut regane digoleki. Ngono goleki. Dalang manut regane. Lah sing penting kan lumadi to, Pak. Iya iya. Saiki nek jenenge ukurane larang kok ora relatif to. Relatif. Jenenge seni kuwi Lanjut. apa larang tinuku murah jinaru. Nah, mbok di paribasan digratis nek jate ra seneng ya emoh. Betul. Diregano larang nek pancen kuwi rena ing penggalih dadi lan mareme ya digoleki Dilakoni diuber. lah. Lho aku kan jane iki ngerti dhewe, Jakarta ya ning Jakarta to. Wah, Saiki Diuber terus lah. wih, weh. Jakarta tak batalke. Weh, terus Jakarta batalke. Terus ngeboti kene. Ngebot kene. Mergane Soale kono radil. ora dil. Wonten iki pancen pun sanggem kalian panjenengan Ya. para desa. Suwaneng para desan, iki Dalamipun. keluarga besar Pak Martosiswoyo. Nggih. Ini tadi diwakili oleh Pak Nardi sing ngagem beskap warna krem tadi. Mana Nggih. coba? Pak Nardi pun. Nah, niko Pak Sunardi. Ngaten. Itu dosen Ukrida di Jakarta. Wow. Pernah pentas neng Ukrida Purung? Belum kalau saya. Belum. Wingi wayangan Elisa Rocarus. Wonten Universitas Tarumanegara. Oh, kayak Untar ya? Nggih, wonten Tarumanegara. Ukrida sapa wayangan yang dhisik Pak Anom? Anjir. Nggih, terus dan keluarga Pak Diro Sumanto. Keluarga Pak Diro Sumanto. Tadi diwakili oleh Pak Eko Subadri. Ngaten. Pak Badri itu kepala SMK 4 Kepala Klaten. SMK 4. Nah, biaya ini tadi sing pakai Blangkon Yojo tadi. Pundi? Ngaten. Pundi ya Pak Badri ndi ya? Wah, neng Buri kabeh. Sembah nuwun. Oh, iki sing Bapak. ditenteni kalian berdua. Ngono. Iyalah. Heeh. Lho le apa ora sing ditenteni kowe antek cah cilik-cilik ning ngarepan kowe kledang-kledang teko cah cilik-cilik ngarepan mau. Aduh, parkirane 7 menit wae ana gek ah inces ki ndi aku selak dinyang aku. Oh, jadi ngenteni Apri. Heeh. Pancen wong ayu ki ya abot sanggane. Wong Ya, ayu piye? abot Sanggone sanggane. anu kae ayu nyenengke ya kanggone sing nyawang wong ayu ki nyenengke. Heeh. Kanggone sing nyawang. Ning tumrape sing lakoni wong ayu ki abot sanggane. abote Umpama metu. Heeh. Bapakne utawa masih ra iso metuk diterke wong liya. Glo. Wong wedok gondolan. Wong wedok apa? Gondolan. Mongko nyun sing bapake ra iso metuk, ndelalah masih ra iso metuk, tulung kok bareng karo kancamu ya, Nduk. Ning Oh. pandangan wong sing ra seneng ki dalan iki lho. Lho Wong diopeni wedok wong gondolan. mula raine resik, wong diopeni. ya kaya jenengmu to. Heeh. Mindolan, Mimin gondolan. Mimin idola. Dadi Jenenge iki sapa saiki iki? Mindola. Mindola. Weh. Artinya apa ta, Lek? Mimin sang idola. Wis sing Weh. maringi jeneng ki sapa? Kuwi kan asline penggemarku. Ning mergo pekewoh karo Bu Dewi. Iya, terus? Ya terus ya mung kandhek juning batin wae. Heeh, ngono. Sekar.
ini bundamu nak. Bunda Sukimin. Iya. Nggih matur nuwun sampun derek kepareng derek silaturahim. Mugi-mugi pengkang dados setyanipun. Ya. Pinaringan apa Nduk ya ijabah lancar setyanipun. Jenenge guyub rukun tetep lestari. Aja nganti pecah belah putra wayah kabeh sedulur nyawiji. Tunggal tekad ngono ya. Senenge wong tuwa ki nek anak do rukun. Ya. Ngono ta. Coba nek do regejegan, do padu. Ngono kuwi mbok wong tua dikirimi ingkung 10 ya atine tetep goreh. Lho, ning nek tentrem karo tangga ya sayu, putra wayah guyub rukun. Ngono ki wong tua kaya kesiram banyu sewindu rasane. Ya. Nek Pak Martosiswaya dari 6 putranya. Sing tunggu mah para desan siji tok yang nomor 1. Satu di Jepara, yang lain di Jakarta. Ngaten. Nggih, dadi omah iki kosong. Ngono. Heeh, dadi nek arep gondol Mimin iso lewat kene maksudnya. Nggih mboten saged sowan mriki. Nyatane kula ki paribasan Mimin Karangnangka ya para desan ya Karangnangka sampun kaping-kaping sowan mriki to kula menika. Oh iya. Kowe saka Karangnangka Mimin karo Beteng Randulan nang para desan ki rak wis nyawiji. Nyatane kowe nek kene ya ditunggoni garwamu. Kita gok. Ndi mula le dandal dipol-polke blek ketunggon suamine. Mula angger tok job ki jan sinten? Kita gok angga inggi. Ki piye to? Kita gok angga inggi. Lah jenenge biasane kan sing putri melu jenenge lanang. Iki lanang melu jenenge sing putri kok. Anu, lah sing kewahyon kula. Oh, kudune kan Miming Togok. Lah iki malah Togok angga inggi kok. Lah nggih. Aku kok ngumet ta, Lek. Sing nyenengi kowe kok ngonoan ae. Lah tekno nek wong anu ya kusik-kusik mikir 10 kali kok ya. Ning ya ora apa-apa ku nyatane fans penggemar sejati. Kita tanpa penggemar bukanlah siapa-siapa. Sembah nuwun ya Mas Togok. Cium jauh sik, cium jauh. Sun jauh dulu. Wis urung. Dereng. Kok sun jauh sik kok. Endi to kok? Oh iya. Kudune dicium bojo ki jenenge malah blengeri. Lah kok kuwi ya jejer karo Kakang Masil lho marai. Oh niku. Wis jan sedulur Sinara Wedi karo Mas Jalu kuwi jan wis. Tos dulu. Loh, ra. Ya aja wangkal Mas nek dikandani Mas Jalu iki. Nek karo Boem gelot to goleke mungsuh ae. Boem ki iso nggoni kowe iki nek ndak katut kabeh. Nek sijine anu kowe iki aja malah jarak wong ngono kuwi mesake. Rungokne. Lah wong wayang Togok wis do wayangan kok wis diutangi duwite karo Boem ya mesake wong. Karwane kowe sing jembar jangkae, bakul duren, guru, dalang, bisnis teratak lho. Anu ngeruk. Arep tuku alon yo nek niate apik ya tak. Tur oh iya aku nganti lali dilalah. Apri Mimin. Ada yang beda lho malam hari ini apa nih coba. Babakan menapa nggih? Oh, iki gawangane anyar. Dia nyari nang kene malam ini. Simbole Garuda. Dawa tur kepara apik. Lho ya kita. Iki pertama kali dienggo ya nang kene iki. Elok. Teng live streaming mula kok ketok bawero. Digaweke panggung jembar. Gawake apa gawangan dawa tur dasare anyar iki gambare yo jane Sanggar Cemara itu punya logo sendiri ning tetep karo Mas Wisnu dan Mas Hari sing dipasang gambar Garuda Pancasila. Panggunge jembare kaya ngene iki nek lek min ra ngantek payah wah maneman. Iya nek ora balik jungkir ping 17 ngono ya. Iya. Jane aku sinden apa manol kok ngono. Ya, iki ndongake sing kagungan kersa kalian berdua. Aja aku mau wis kok. Pak Nardi nggih. Nggih, keluarga besar Pak Martosiswaya dan Pak Diro Sumanto. Nggih, keluarga besar Mbah Martosiswaya, Mbah Diro Sumanto almarhum. Mugi-mugi sak keluarga besar pinaringan rezeki ingkang gangsal berkah lan barokah, kesehatan ingkang linangkung, tutup anggenipun momong putra wayang. Amin. Dongamu piye, Lek?
Ya pokoknya guyub rukun salaminyo aja padha regejegan sing delalah diparingi secara finansial berlebih jemput bola nyedaki sing ra duwe. Ya. Niki psikologisnya ngoten. Wong ra duwe iki nek arep nyedak nggone wong sugih. Ki wedi lupute darane njaluk golek utangan. Mula sing secara finansial menika lebih ngerangkul sing ra duwe tangga teparo sedulur men dadi nika dados seimbang anggonipun seduluran. Ora ana unek-unek kadang konang iki ora kadang konang ya. Kadang konang ora ana sing ketok sing bondo, sing ketok sing sukses, sing ketok sing sugih menika mboten. Saling mensupport. Saking mensupport. Ngaten sih. Senenge sowaning para desa ki angger wayangan ki mesti ketrima sing nonton akeh. Ketenggan Pak Mbah Lurah. Mbak Lurah. Pak Dan Ramil sama Pak Kapolsek. Pak Kapol. Lho kowe seneng to nek Pak polisi. Lah ngopo? Jare bedile loro. Kok bedile loro ki piye? Bedil kalih. Heeh. Bedil dinas kalih bedil pribadi. Nek bedil dinas? Bedil dinas ki nggo membasmi keangkara murkaan. Duer. Heeh. Heeh. Penduduke berkurang. Mbak nek bedil pribadi? Bedil pribadi der nyambah jumlah penduduk. Jadi nek bedil dinas der mengurangi jumlah penduduk. Bedil pribadi der nambah jumlah penduduk. Lah nek sing ditembak kowe mbok ngantek menangi sejarah ya ora nambah jumlah penduduk. Aku wanita berhumus lho aku ki. Apa? Subur lho maksudnya nek ngoten. Oh kok subur? Subur piye? Mesti nek wanita sing lemah kan wonten sing cengkah cara iya iya. Kulo kan subur. Fertil. Fertil. Oh. Fertil. Mula dilo-dilo meteng wae ya. Nah, upama tanduran ki dadine subur mengandung klorofil. Zat hijau daun. Dadi cara dianak ki kok banyu susune gancar. Oh ngono. Engko apa wis? Dereng no. Oh dereng. Blas lu gepok singgol wong lanang kok. Weh, ijaz suci, menjaga kesucian. Wong wedok reptil kok. Kok reptil. Reptil wah kadal. Tanduran ki ana zat hijau daune klorofil. Oh dale kok pertil apa anu reptil. Reptil wah kadal. Mbak Tatin jak rene sisan engko nembang bareng ya. Monggo Bu Tatin. Mana Mbak Tatin wis siap burung? Sampun. Ning endi iki? Wonten transit. Oh, di tempat transit. Oke, yo. Ojo ngece komburi bukane, Kris. Ya, yuk sisanku nyanyi bareng Mbak Tatin. Yuk. Aja ninggal aku terima gunting. Wiwit bukan janjine bebarengan. Barang-barang ame abang kosnya kiwang. Berliane bojo ngece, bojo ngece. Lamun ngece, kawalah kowe burine. Berliane bojo ngece, bojo ngece. Lamun ngece, kawalah kowe burine. La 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 la. Aja ninggal aku terima gunting. Wiwit budak janjine bebarengan. Barang-barang ame abang terus kekiwang. Berliane bojo ngece, bojo ngece. Lamun ngece, ayo melu munggah Mbak Tatin. Pisan leh. Aja ninggal aku
iku bar nyawang Mimin ya ta terus kepethuk Tatin yang sedemikian belengahnya. Pripun, Pak? Lama tak jumpa. Langsung menggelegak saya itu. Langsung ngelak. Hah? Kok langsung ngelak? Dalah kok ngelak iki terus arep ngopo nek ngelak rumah. Nggih mboten ngertos kok. Ngelak nggih mik to nggih. Oh lho. Iya. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa maksudnya. Lah iki lho mik iki lho. Oh nggih. Umpama liyane ngono ya ora apa-apa. Sinden kudune disawang marahi resep nyawang sinden kok mari glegeken tok ya. Lho kan mau nyawang Mimin, terus iki ana Tatin lho, piye to? Bedanipun menapa? Oh, bedane iki kan ya tenanan ngono lho. Ngono, ya beda lah. Apa ta? Ngapa kok ijek sensir aku lho? Kowe ra etuk galak-galak, ra etuk arogan. Iki wilayahku. Kowe cah Sentolo Kulon Progo. Ning yo lanyo-lanyo takon, "Wo, masang." Lho ning yo piye lho, ora apa-apa sing penting kan wis klik karo dalange ya Tin ya. Oh iya. Lah sawangen to jarike padha sida mukti. Lho. Oh iya, padha. Padahal ora kan. Pripun, Pak? Piye, Mbah? Aku ki kon ngopo nek kene iki? Aku ki mengarep takon tok. Aku ki kon ngopo nek kene? Jenengan iki ngembani. Selama ini dialem ayu Tatin, suaranya apik Tatin, seger Tatin. Aku dina ngono ki sampean ki trimo. Jangan dicican kok. Wah. Lah, ngene aku main dengan Bapak main perso ki Mbak jarane aku tukang tumbak cucukan. Ngerti dhewe to sampean? Tenan nek sing jenenge Mimin ora tau cucuk tumbakan. Wis pokoke ya ngono kuwi. Tumbak cucukan kok cucuk tumbakan. Nek wong tuwa ki cok kuwalak-kuwale, wong iki sing sabar karo narima apa-apa ki ditampa kanthi sareh. Nek disakiti terus kok kon trimo terus, sesuk ya sabar ku ya entek sampean. Wong tuwa ora iso mutusi gawe tengah malah karepe ora sah sedadal, engko ndak malah ana sing ora karo-karuan. Engko malah pindah geger repot kowe engko kene ratune. Pareng, Pak. Ngene, wah anak teluwi beda-beda. Beda-beda piye, Mbah? Ambune. Kok ambune? Ambune piye? Lho piye parfume maksude? Iya tegese kan parfum ana sing wangi banget, ana sing enak, ana sing ora patek barang ngono kuwi. Anak teluwe neko-neko, kesenengane ya beda-beda. Beda-beda, Pak. Nggon sayuran iki ya senengane beda-beda. Beda-beda nek bedane piye? Kula senenge apa? Apri senengane mesti sayur asem. Sayur asem. Gorengane iwak asin. Iwak asin. Seger. Tatin. Tatin. Sayur lodeh. Sayur lodeh. Gorengane iki lawuane mesti empal. Weh, empal. Mimin iki gudeg bonggol gedang lho senengane. Kuwi pakan sapi lho, Pak. Sapi nek ora dicampur karo apa ngono ki ora karuan langsung gage-gage lho. Kowe kudu ngerti lho, panganan sing jane ora pati enak dadi enak iki mergane apa bonggol gedang saking pintere lengolah. Dadi iki tak anggap chef paling top iku kowe kuwi. Lho kok malah muring-muring. Oh, dadi aku malah chef paling matur nuwun ya. Iya, Ya Allah, wong tua-tua lucu ya. Aku kok malah kaya gejegluk blandar ngono to. Gejegluk anak arep apa kan ala pariban ana dinulu paribasan nek anak dina jenengan kak ya ora lino. Iya. Anak masuk angin iki dipresake to paribasan. Iya, pokoke jenenge wong kuwi anak kuwi paribasane mutiarane ning alam donya iki ming anak gantilane nyawa iki ming. Kowe gantilane nyawane bapak lho kowe iki. Kok aku ora percaya to nek iki bapakku. Lah kok cara percaya? Apa didelok iki lho wajahe. Genah iki. Ya ora sah ngono, kowe iki ya anakku ming tek nelingku ngijab iki mbokmu wis meteng 3 sasi. Jenenge ya udah anakmu to, Pak. Masa ya anakmu. Nek wong meteng iki pirang sasi? 9 sasi. Lah isih uman 6 sasi ki ora lumayan. Kowe ki anak. Kok beda karo sampean ngono lho. Uman apane? Uman apane 6 sasi ku? Nek wong meteng iki rak 9 sasi. 9 sasi. Lah iki le meteng agek 3 sasi. Lagi 3 sasi. Sing genepi 9 sasi iki rak kurang 6 sasi. Oh, kurang apane jroning 6 sasi? Kurang umur to nek apa ana bayi kok lahir 3 sasi ya ora ana kudune rak 9 sasi. Aku sing genepi. Lho. Ane kan bibitnya udah suka bapak. Weh, bibit ki ra penting, sing penting rabok karo lemahe arep ana bibit. Bibite apik nek ora dibanyoni ya ora.
Ora apa bibit apik. Mulane kok beda. Lah nek kono dhisik laire pas piye to, Pak? Kok iso beda dhewe karo sing iki lho. Iki pas rendeng. Critakno. Iki apa sing iki mau apa? Pas rendeng. Oh, pas rendeng, Tatin pas Critakno Pak rendeng. kasude bianku keluyanku tenan sing jenenge Mimin iki mbiyen lair ki mbokne 3 jam meneng kamar pelairan kuwi mamu. Ketane bocah uta apa kok 3 jam. Mondar mandir ning jaba kok ora metu-metu aku bareng brumbiang mbok niki mancal bedane ngembruki lemari ngrauk apa jenenge rak ambyar sepirang-pirang kae let sedilit bedane metu iki laire iki 14 kilo bayi kok 14 kilo iki bayi apa dawane setengah meter Wih, lair wong apa pedet dibopong bedane ngono metu pundi sing namine Pak Waloyono dalem Bu aku niki putrane bayi sanes cempe aduh ya ngono saking bocahe merusuh nang jero kok ya ora wis mansali janggute bedane jembo terus niki nggih anu Pak nyun ngapunten gandeng laire ora pati normal niki 14 kilo kepeksa bojo jenengan kula jahit ya aku ya nggih mboten napa-napa Bu ning penting kula mangenge raketan sithik Ngengei apa to, Pak? Ngengei apane? Bolah iki luwet lho. Ngopo bolah iku ngopo? Ku ngundho layangan ku wulet. Lho kok di ngundho layangan kok terus dadak dingengei iki piye? Lah bolahe nek dientekke rak ora iso ngundho layangan. Ukelane tak kon ngengei. bolahe to sing digengei. Sing dingengei iki bolahe. Lah nggih langgep napane sampean? Ampun neko-neko ya aneh-aneh. Lah sing dijahit apane? Sing Nun Sing dijahit apane? Wong tak takon wong iki. Cetha nek sing patut dijahit. Iki arep joget iki lha ngopo to iki? Ora lah jane iki simboke nandi? Mati. Kok mati to? Oh karo bojone kok dimatek-mateki. Lah mati tenan lho moko ming sepele sebabe niku. Sebabe apa? Ming klilipen. Klilipene kok iso ngantek ora ana lho sibu ki. Klilipen suwunan kuwi lho. Dadi ana wong nggake suwunan kuwi nonton ngono kuwi ngelok nanging mripate bojoku lha yo ambyar dadi sawiel. Kena blandar ngono. Pas Tatin umur pira kuwi? Nun, Pas Tatin umur pira? niki kalih niki isik do mimik kabeh. Heeh, terus. Tinggal mbokne. Heeh, terus. Ha njur kula niku Bapak dadi ibu sisan ya. ora yo aku piye carane iso ngemiki anakku mongko aku yo ora duwe kepiye-kepiye yo wis aku duwe ingon-ingon. Heeh. Nah, Apa? Iya, bacutke kok. niki kula ora ngingu wedhus PE. Wedhus PE. PE niku kan susune bermanfaat. Heeh. Niku niki kula nehke apri. Kake Gandeng apri. wedhus men siji. Wedhus ming siji. Nah, kula dikelingan duwe sapi. Sapi. Sapi diperah metu susune kula nehke niki. Oh, Niki. jadi saya susu wedhus. Nggih. Si Tatin susu sapi. Lah sing Terus kari dhewe kula ora bingung. oh, sapine ya mung siji, wedhuse mung Nggih, siji. lah kula kelingan. Ngono ya. Wah iki mimin iki arep tak embeni susu apa ya? Oh, wis Lah wis kok kecekel. ning ngarepku teko Wis kecekel ya. Kok nyusu sing tukang balapan kae to, Pak? ora kuwi asune tak dol tak gunukoke susu kowe. Oh, Masa susu asu disusu kowe. Nggih Mbok Singa, Mbok Singa, Mbok Cange. Nggih nderek mau menapa kersanipun. Oh, nggih. Ya ki tetembangan sik sak lagu ya. Wah, nggih, Apa terus Jula-juli. Wah ampun mboten sanggih joleh mboten. Lah kok ora Jula-juli Bawalu ngene Bawalu kok ora Jula-juli iki piye? Bapak lu ya jula-juli kok lagi. Kula niku bar lara lho Mbok Cange. Lara apa? Lho ora kepenak pokoke lah pokoke ten rumah sakit niku lara. Nang rumah Ya, sakit lara lara. apa? Lara apa? Wah, pokoke Apa lara ati mergo ditinggal simbok kuwi jenengan piyai kaku ora ono sing ngladeni anak do wangkal kabeh. ora ngono ya min tenan aku ki lara. Lara panu. Terus pantangane iki doktere ngomong kowe rasa nganu Pak Ulya siji ora oleh ngerokok. Aku yo guwang rokok set. Oh iya, loro. Aku ganting linting Mas. Oh iya. Nek udu rokok. Udu rokok jenenge udut kuwi. Nggih, terus sing ping pindho ora kena melek bengi-bengi. Lah. Waduh lah iki. Angin wengi ku rape. Nggih, mula aku engko le ndagel karo merem. Dadi menang melek. Nggih. Dadi ora melek. Nggih, Ping 3 Ping 3 kudu sabar lan upamane apa-apa diparingi kudu matur nuwun lan bersyukur nang ngersane Gusti Ngakarya Loka. Iya.
Ping papat nek mayang rasah nampa amplop. Oh, nggih niku nek amplop nggo ngopo? Sing penting ra yo isine. Nggih, Pak. Ayo. Ngapa? Jare nembing kowe lho ndak. Nembang kok nembing. Ayo to. Yo. Lah iki dereng wonten dawuh to. Iya. Napa niku? Dawuhe Mbah Walu ya. Oh, CPN GN langsung wong telu mengko aku JL. Ayo monggo. Apa jel Ini bae. Caping. Aku karo kowe bawa caping gunung, sing jengleng bapak karo elik. Oh, cocok. Bagian aniaya terus aku juga. Lho kan partai dhewe wis ta. Ya, ora apa-apa lah. Yo, caping gunung sik ya. Iki engko ana pasumbang uga diaturake. Saiki yo talentnya disuruh nyanyi sik to ya. Napa mboten ngenten mawon Mbok Cange? Piye? Mbok kula wau menika panjenenganipun Pak Nardi menika pokoke aku arep bawa. Lah mbok nggih pun daulat rumiyin supados minggah dateng panggung. Pak Nardi naik dulu, Nggih. bar kuwi lagi sindane sing nembang. Nggih. Boleh. Supados ngaten. Gosek cocok ora Mbak Tatin? Pak Sunardi monggo lenggahipun Cocok ya? Kula manut apa-apa. Ya wis saiki dipethuk neng bibir panggung sana. Mbak Tatin sing methuk. Oke, yo srepeke Mataram sik, Pak Nardi monggo minggah panggung, Pak. Duduk. Monggo Bapak. Iya monggo. Oh, tuh. Wong Pak Nardi teng mriko dikeki mik sinoman iki. Pak Nardi, Wong monggo. tuwa ora pati permono nggih slumrah. Nggih. Lepas masker mawon ora apa-apa ben ketok nggo anteng. Lepas rumiyin masker. Ah, lepas aja, lepas penuh aja. Nah, ndak darani jenggot putih nek nang ngisor. Lah, Nah, pun. lho ra ganteng to. Iki sepupuku. Oh nggih. Ngono. Si. Ora Ding, Sampun. ibunda beliau sepupunya bapak saya. Nggih. Adik Iki sudah umur 67 ya? 65 65 sih baru kaya baru ngene. pensiun kemarin Oh, pensiun dari dari Ugrida. Ugrida. Dosen. Tetapi di masih Ugrida. dimanfaatkan. Oh, masih statusnya pensiun tapi tetap ngasto di Ugrida. Nggih, lho. Puji Tuhan. Luar biasa. Ngersakaken bawa menapa? Nah niki Asmarandono Slendra Sanga. Asmarandono. Nggih. Kula niku Pripun? boten saged sebetulnya. Lah nek mboten saged, nek mboten Kawan saged dosa nggih, tahun. mboten sah. Nggih. Kawan dosa tahun niku mboten nabuh gamelan. Ning awan mau beliau niku. bondet gambir sawit kutut manggung. Tapi kanca-kanca Jenengan mau nabuh ricikan apa Pak Nardi? duka niku lali kula. Wis nabuh kok lali. Bawa barang kok. Ajeng anu nyuwun bantuan kalih Mbak Tatin. Mbak Tatin apa Bu Tatin? Manut jenengan Napa penake pripun? Jeng Tatin mawon. Jeng ketok enek jeng ki dienggo sapa iki? Nek jengki yo nggo gadis kaya aku ngene iki. Jengat nek kowe. Nimas. Sengat. Nimas. Nimas. Kula manut panjenengan mawon Waduh. penake pripun? Nek manut wong kula mboten iso kok manut. Kula ajeng manut jenengan. Oh manut. Nggih. Ya nduk wae. Nduk nggih. Nek jeng niku mengke dingge niki jengges. Nggih nggih. Hei. Apa jengges? Piye to Pak aku? Nggih. Aniaya terus lho ket. Nggih. Anune dititipke anu teng pojok mriku ae Mas. Kerduse ben didum neng sing neng Kula panggung. nyuwun Nggih. dibantu diajak. Nah, diselehke men mengke Kula didum demben dhewe. niku ceklan Selehke kula teng niku pojok Bonang. mriku. Nggih. Niku saweg SMP Nggih, 40 tahun yang lalu. nyekel bonang. Nggih. Oh, sak menika nyekel napa? Dan iki nyekel mic. Oh nyekel mic iki. Nggih. Lah niki selama niki ajeng nyoba wong nggih. Nggih. Bawa Nggih, monggo. bawa Pak Nardi.
Dawah langgam mimpi. Ngimpi. Langgam mimpi. Oh, Oke. Mimpi niku pripun? Ngimpi. Nggih, diajari nggih kula. Ngimpi ya, Bang. Pengen ngimpi basah. Ayo bawa sik. Ngoleh grambyang ngimpine nek wis bar bawa. Nggih. Monggo. Cedap nembe bikak nih kok. Nggih. Ajane nek cara YouTube nggih Mas, niku sinomane iki cukup neng pinggir panggung. Engko sing ngiderke kerduse niku yoga-yogane dhewe. Ngaten. Ning ya ora apa-apa. Nggih, yuk monggo. Nanananu Nawang datan boseni. Matur nuwun nggih, Pak. Cukup kowe sing disandra kene kok. Nawang wong ayu aleman. diperagakan yo Min karo Mbah Walu ya. Rekoso tak lakonane. Lelo angger aku oleh nyawang. Oleh bayar wis bayar kok ora. Nyawang tok oleh. Nyawang tok oleh. Terus Wong ayu lambene apa? lambemu abang to, Tin? Nama pink. Oh, pink. Kok kowe sing klecam-klecem ki ngopo? Nek kowe iki bar mangan pitik urip. Min kenapa, Min? Jeng tatinya takut. Jeng tatinya takut kalau cedek. Oh. Lah panjenengan le nyawang yo ngoten niku medeni ya. Medeni piye? Yo le nyawang sajak piye? Sajak ingin. Lah kula niku pengen nyawang wong ayu. Oh, menika nggih ayu to. Oh iya. Ayu pulasan. Ayu ning ngapusi. Rasa digunakake. Masa yo ora iso. Piye? Yen mati aku wis purun. Ampun rumiyin. Saking tresnane iki lho. Angger cinta. Cinta. Cinta apa tresno? Tresno. Oh, tresno. Angger tresno kumbok tampa. Monggo para bapak-bapak, para lenggah, kula aturi midhangaken swantenipun Jeng Tatin Titot. Om Nardi, niki dulur-dulur Pontianak nonton bareng di Sanggar Hamiluhung wonten ing Pontianak. Menika ingkang dipun pandegani panjenenganipun Mas Agus Kristian. Adik Agus Kris. Adik panjenengan. Adik Gus. Romben dalang juga nggih. Nggih saat niki nggih tesih dalang. Kula nggih ndherekaken wonten Pontianak sampun nate. Nggih. Kula nggih adik sepupu. Oh nggih. Sapa iki? Oh sing adik. Oh nggih. Anu Kang Mas. Oh iki lho. Apri Mimin. Dek Nardi ini kakak sepupunya Mas Agus. Jadi ayahanda Mas Agus almarhum itu adik dari ayahanda Om Nardi. Adik ngaten. Itu makanya neng Pasar Rebo dulu tetanggaan antara Mbak Tuti karo Mbak Om Nardi. Ngaten. Nggih, yo sisan nu panjenengan langgame nu. Wah, monggo. Dikancani Mbak Tati sik. Kula kancani. Nggih. Nggih, panjenengan ingkang Mbak Walu ya ben. Kok dalu kabeh. Terus piye? Lah sing dikersake kono kok. Ben cetha loro lah nek kapat rak teng srawut. Monggo ya, Mbak. Engko nek telu ndak kemeron Pak Nardi malahan. Tatin ki ngrusak pasar. Monggo ya bantuin. Nek sing dawuhi Pak Nardi ya gelem aku nek ora dawuhi ya tetep lungguh. Ana swara ra penake muni apa? He. Aku apa? Piye muni piye? Kowe ki ngrusak pasar. Kok iso?
para desa ini sedurunge kelebon kowe iki ngendi-endi mimin. Mimin apa toprakan mimin. Wayangan mimin campur sari mimin orjo tunggal kelebon rusak ngono lho. Ya kan berarti ora rusak malah bener kok ya. Aku cara halus gelem cara anu ya iso aku dilabrak diparani sik ngono. Nek arep padu ya nyerak ngono lho. Lah mengke bawane mboten lanjut. Ya engko selesaikan nanti ya bunyi. Iya, yo monggo Bapak. Neno Sripat sripit lalalo cocok ini. Lah ngapa, Mak? No wiyaga apik kok ngene dipaido. Kok dipaido piye ta? Oke. Oh. Kuwi iki senggaan kok. Senggane nek ya kudune yang ngono kuwi ta. Men raip maido ning cukup ngene iki. Piye? Apa? Apa kuwi? Apa mau? Piye ya ora iso nek aku. Ora oh. Yo sing bener piye? Apa? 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 Aku sing jenengan iso sik kono iso berkibar. Coba dirokno dene iso ora? Aku enggak bisa. Kowe men cekak ose men arep nyangkem-nyangkem kae aku ora. Piye cangkeme mau piye? Balik. Apa? Iya iso berkibar ngono ta? Iya, aku yo nek 17-an nyelio iki. Ngunake wong tuwa. Aku terus kalingan nek Mbah Walonya nyanyi Rondo Kempling lho. Ya cangkeme ya ngono kuwi. Sampeyan iki karo anu apa kedale iki lho kedale. Karo wong tuwa kok nyangkem-nyangkem kowe. Lah ketularan tatin aku. Ketularan tatin aku ya. Jenenge rak ya cangkem. Mbok ya congor ngono lho. Yo lanjut monggo. Nardi tanduk napa mboten? Aja mung siji no. Sakte mung niku kok. Oh. Mungkin Mas Dalang. Nggih, mungkin mawon meleh. Mengke nganggo leren sik. Mengke gara-gara meleh nggih. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Nek sing dawuhi Mas Dalang yo. Nggih, ninggali apa ora iki? Ninggali ra kira-kira sangu mboten. Wah, ra apa to. Wis. Lah meso ninggal. Apa, Tung? Iki nggak bagiannya panggung kok lho. Akeh ya. Wis, mesti dong lirik kabeh sinden-sinden ku anggere. Ngene iki wis. Ya otomatis kok ya. Ya. Wis. Kok didom. Matur nuwun Pak Nardi pun disoleh mriku mawon. Tak terawang iki sine dolar lho iki. Nggih, monggo, monggo. Nggih, matur nuwun.
Matur nuwun. Miyosipun menika, Pak. Pak Nardi, nggih. Lajeng mandhap, Pak. Nggih, mandhap. Nggih. Wis ngerti. Oh, tak kira. Tak diomongi. Lah rumangsane terus arep ning endi? Oh, iya. Yo wis, di anu duet sik berdua. Oke. Rondo kempling. Oke. Yo beloke sik. Ndas pundi. Ndak pundi yo ndasmu ndi. Ndak pundi ki apa? Hah? Ndak pundi ki tegese piye? Kowe meni piye? Ndas mundi. Ndasmu ndi? Nek ndak pundi tegese piye? Ndak pundi yo arep nang endi? Nah ning ndi nek ra nggo ndas kok yo iso. Yo ora yo kata-katane dundas. Nah mulane kuwi. Ndak. Kanca-kanca. Oke, yo. Rondo kempling sik berdua. Duet, yo, bar kuwi engko lagi. Oke, yuk, ya. Mbak Ayu abade tenda bundi nyaka tinggal rendo tindak wae sampeyan ora numpak taksi sampeyan Mbak Ayu apa ora wedi timbangane kula niki meh nganggur Mbak Ayu kok kula kajani niki blondon apa Mbak Ayu sida arep bendahan ampun gelem Mas sampeyan ampun kuciwa kula raja anyaran ditinggal gamelane rada lirik aran-aran lunga blojo ning pasar Klaten ala prawan rondo sing ora gelem nyeleweng neng Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting ora tuku Semarang yo beneran jadi jamin Mbak Ayu sampeyan arep tindak pundi nyala ketingaren sampeyan tindak wae tenan kok ora nomba taksi Mbak Ayu sampeyan apa ora wedi timbangane kula niki nganggur Mbak Ayu mbok monggo kula ganjani Karasan Mas alias ngebetulan kuat porong tekan omahe tok pijeti ya belum ayo penak to pelong lancar lakon dadak golek membengan lan iki blonjon apa Mbak Ayu sidone arep pinggahan ampun gelem Mas sampeyan ampun kuciwa kula rada
pasar Sragen. Ala prawane rondo sing penting sesuk tenan ora gelem nyeleweng. Neng Semarang Mas, tuku gelang awak anteng-anteng. Dodo mahalan, ya menerang dadi jamin kampling. Ayo, Apri Mimin gabung meneh no. Senadyan Mimin kalah pamor karo Tatin ning ya tetep ke apa dilaksanakan tugasnya. Kowe lho Lek, saatase Mimin Naga Inggi kok kalah pamor karo Mbak Tatin ki lak ya piye? Pak Mul. Ngendika pisan sithik. Tatune seumur hidup lho iki ora diklarifikasi. Lah piye? Klarifikasi dong. Mimin kalah pamor karo Tatin. Lho hei. Dunia iki lho. Dunia. Piye ta? Keluwihan mung siji menang wedok tok. Liyane iki Kok iso? Lah liyane iki nggo babakan piye? Babakan apa? Apa? dedek ya lencir. Aku pawakan Danawati, lengkung-lengkung. Lah nek iki kok piye tok? Gede blah ngono sing ono gede blah ngono lho. Kuwi bahasa visualnya ning nggon kamerae ora apik. Lengkunge piye? Kan gede belah menurutmu, menurut yang lain enggak dong. Enggak dong. Agak sentulit enggak dong. Lah ya piye aku kan sentolo juga Jogja Klaten ya padha nggih to Pak Kulon Progo, Klaten ameh padha to Pak. Ya wis padha wae ning ngene ya nduk. Budayamu unggahno. Ora usah muring-muring kuwi ya ora usah kowe kuwatir. Pokoke mrica kecut. Wong iki nek ora seneng sak unine. Ngono ya ta? Kuwi mau lagi dedek. Terus apa neh? Wis. Cara dandan. Dandan. Wong do ngarani Mimin ki ora ayu. Ning kok nyenengke. Mimin kan ora ayu dan aku menganggap bahwa aku tidak cantik. Tapi kok nyenengke? Yoga-yoga kabeh nyawang aku cinden-cinden Mbah Imin lho. Koncoson ki lho. Ndi, ki do maido kabehne ya. Nyawang kowe iki pengen ngepruk ya. Lambene koyok maido. Ning ada sak perangan anggota badan sing hawane ingin. Apa kuwi apa? Kok ingin kantem ki lho. Dadi ngono ki lho, kowe iso luwih ayu. Bapak ya pirsa nek kowe jarene wis udu turune bapak to. Kowe luwih ayu. Ning kan ukurane wong stresno iki ra mung rupa tok. Lah rupa ayu nek gergen entekke sertifikat nggo berangkat apa? Ora patek ayu nek setiti ditinggali warisan wong tua isih utuh, iso ipil-ipil, iso heker-heker malah iso ngundake. Lho. Ning ra iso le nganggo. Heh? Sing nganggo piye? Nganggo apane? Ngempet kelek no. Sertifikate. Dandane ya mung ngono kuwi. Apa? Iki jane ya piye to Pak, iki anakmu kabeh lho. Lah ya wis sak karepmu, arep jur-juran ya sak karepmu. Ya dadi wong tuwa iki rak ya kudune iki misah nek anake padu. Lah nek gebacok Ya. Apa anake bapak ki kecer siji kok. Lah kok kacer? Lah nek sing mirip siji ki Endi? Togok. ya Apa iya to? Apa iya to? wong urip ning alam donya iki mesti ana sing padha. Ana sing matur nuwun karo sing nyipta Gusti sing akarya loka. Dadi kepiye wis diparingi sifat genep, diparingi waras, diparingi rezeki, awake dhewe kudu bersyukur kepiye wae bentuke kepiye. Sapa sing maido ciptaane Gusti sing Maha Agung kuwi bakal kualat lan bakal ngemu dosa. Lho, rungokno dosa. Nek kowe ngene ngece Mimin, kowe padha kowe dosa. Lah nek ciptaane Gusti Allah. Nek Mimin ngecetatin dosa ora? Nek kan kasunyatan, ora ngecek bang awakmu gede blah ngono ki main olahraga. Pak Dekentung nyerik-nyerikke lho sing ngomong. Nek kowe sing ngomong alah sing ngomong ora dosa ngono jarene. Pak Dekentung lho lek gawe hukum kok gawe hukum dhewe. Justru ngomong piye jane penuh dengan dosa. Ning rak ngrumasane kowe nek aku ngomong ngene ora salah ora luput wong aku bansi. Kowe iki malah kokean dosa mergane kowe tok gunake ngomong sak karepmu. Ngono kuwi aja kaya ngono kuwi. Ngerti ra? Kok nek tak pindah kowe bansi lho. Dadi apa? Kok dadi ra Lah nek iki pindah mburi apa? Dadi puno. Dadi unta no, dadi puno. Dadi puno. Pak, aku yo ngapura mau lah Tatin mak kadang ki Tatin yo ngono kuwi. Nah, adol
adol ayu, adol gemblung kok kono. Dadi pasar nek ngantek pasar pun ning Klaten rusak kan ya dek nene ning rusak. Lah aku adol ayu ya nyoto aku ayu tenan kok. Lah piye? Kowe ra usah ngono kuwi. Wong kejojok rumangsa ayu. Lah ya aku ayu ra. Ayu. Lah gene. Ora gene-gene. Kowe ya semono uga cegetan aten dadi wong ki sing jembar segarane. Kene lho, Bro. Oh iya. Lali. Sembar segarane. Kene udu segarane belik kene. Ayo capek gunung ya. Ya, wong telu. Jenengan? Lah aku ki sing kok JL-JL ya. Nggo sing jel-jel. Nggih. Mbak Tatin buka sih. Ya, Mbak Tatin sik pertama. Aku lagi. Oh iya, dong. Main geblondrok. Maju sithik, maju sithik. Piye? Rasah dewange nek kleru main geblondrok, main kepirang. Wong sering ngono kuwi ya. Aku wis kulino ya geblondrok iki ra apa-apa. Jenenge wong menungso iki kanggonan lali salah apes. Kuwi ra apa-apa. Lali ki nek wong tanduranmu apik mesti dilingke kancane. Apes umpama tanduranmu becik mesti ya ditulung kanca. Lah kowe wong rongeh kok kowe sok-sokan mampu. Ya ra apa-apa kan harus pede, orang itu harus pede. Kowe kudune ya mbales no. Pede ngono. Ya uga aku asli ya. Anak mimin Kan aku asli. mimin karo Apri ngene. Mau piye? Anu mimin mau pedene mau piye? Lah nek kula jenenge apa-apa kudu percaya diri nggih mboten. Heeh. Nyok dadaku ndi dadamu. Oh, ya bales. Ki nyok dadaku ndi dadamu. Bales. Bales, Gak yo. pengen kalah. Lah piye to? Kok padha-padha wedoke kok. Aku nek aku ngene. Aja mau wani silit kok dirai kowe. Hah? Apa? Maksud iki Piye? nek nang mburi ngene-ngene ning ngarepe rawan Iya, iki jenenge kata-katane wani piye? silit wedirai nek wong Jawa ngarani. Wani silit. Heeh. Silit. Wit anune wong Jawa, Kuwi meng paribasa. Ayo rasa diomongke to ya, mosok ya diomongke silit. Lah iku apa kok nyingkat SLT ngono piye? Kok nek aku ngene iku ndak mari. Lho, wong Jawa iku kosakatane banyak kok sedumuk bathi. Sedumuk. Sedumuk bathuk senyari bumi. Lah iku kaya Sejumuk bathi senyari bumuk. Mereka sedumuk bathuk senyari bumi. Maksudnya walaupun mung bumi iki sakilan paribasane, tetep dikukui nek bener ngono lho ibaratnya ngono ki lho. Ya ora apa-apa nek bathuk ora apa-apa, nek sil. Apa? Sil ki apa? Sil. Ora apa-apa kuwi pancen istilah pucuk wis kaya ora rebek. Wis aja mbok Bahasane gagas kuwi kok. iki wong ya gur paitane kuwi Kuwi malah wong telu dong. Paitanmu. Ayo. Aku nanti Saben pengen. iya. Sak maju. Tak maju ku. Kok sing biasanya aku kon maju terus Wong kuwi ayo maju. Aku tak nang mburimu kok nak nang Ya Allah, Mbak Tatin perabote kok papat ya, Lek. maksud lo. Lah iki mburian nek loro. Ya iki nek arep tembok iki ra apa-apa ora kasus. Tapi nek tembok ngarep ya kasus. Lho, Pak, demok oleh, Pak. Keki. Alah iki kulino tembok gah. Engko meremen-premen nek iki len tembok. Sida Iki nadene bapak iki nek tekan saiki jare ngedusi wae. Mbiyen dek cilik ra apa-apa mbok dusi. Lah saiki sakmene gedene kok. Lah karepku ki aku ki gemati karo anak arep gede karo tak dusi wong aku ki nek ngosoki telaten ora. Anake ana wis gede ya isin to, Pak. Oh, masa wis gede kok isin. Sing dikosoki apane? Ya sing nggon reget-reget ki mongko nganggo kasak piring kawat kae. Ya Allah sepion kok nang mburi ya. Apa sih? Kok ana sepion nang mburi. Ngawur nek mburi iki gardan. Ayo. Ayo ora usah ngurus ya. Monggo bawa Bu Tatin. Bu Tatin, terima kasih. Aja mundur-mundur ndak gejengkan saya maju wae kok malah saya mundur. Aku ki gitu mundur terus aku wedi nek mbok demok ya. Wah, ayo. Jejer. Siap, gerak. Mundur. Siaga, kyo. Basa Jawa iki siaga, kyo, siap, gerak. Rirus. Apa? Buri lurus. Ana aba-aba kok mburi lurus ki. Wah, kowe rasa lurus dhewe. Meneng wae. Meneng wae. Lurus. Rep. Do. Rep apa? Apa? Ngarep kuwi kudu padha kateng bergenjul to. Oh, miring kok, Lek. Aku kok yoga. Nek ngono iso dibenakke merek. Tak benake. Pasukan ora cret baris meneh, baris. Baris.
Iki kok terus rebutan benake ngene Tatin iki piye iki? Kelwo Judi. Apa, Pak? Apa? Sikil kiwa maju sithik. Silwa. Kok maktu sih? Silwa Judi. Ayo. Kok maktu sih mbledos lek. Senep. Ngentuti. Kok ngentuti barang itu kok. Sing tengen nututi ngene. Oh, ngentuti. Sing tengen nututi ki apa mau? Sikile kan. Lah ya anu ngabani piye? Kelwo Judi. Kelwa Judi. Terus ngentuti sing tengen ki nututi ngono lho. Ngentuti. Heeh. Wes pong gek wo. Apa? Wes rampung gek bawa. Ayo. TLK. Telek. Ayo, Bu. Bubra. Saben bengi. Oh ya peok. Ayo jengglengke. Nyawa. Langsung dadi jenglengane. Gurbawa capek ngundung dadak nggawa wong saka Sentolo. Kene wis swara hebat. Jane iki kesing gawa. Carane ya wong kene iki ya seniman-seniman kene ya hebat. Apa aku mangsane ya ora iso bawa dadi wong Sentolo mesti ya ora sak baene Pak nek wong nek umume ya jene wong umume ya to. Ya apa nyabrang. Aku ora tekne ngene. Ora sak baene piye maksudnya? Sing ngalor idul ngulon ngetan takon sing kepiye carane iso ngene iki ya. Aku jane takon ngendi to nek wong tuwa kene rada landhep sithik anu ning aku cok tak dudui mbahku aku. Mongko mbahku ming tukang methek padi ya diduduhi. Ya dudu ngono ki. Dinae banyu semproti mulih. Ya ming klebus ora apa-apa mbahku yang kapok ndasmu. Alah. Wah, aku bareng Mimin Mumbul ngono iki kelingan jaman 17-an aku. Apa, Pak? Nggon aku poli iki sing dipilih ki wong wedok-wedok PKK sing lemu-lemu. Terus aku ki mbatin ki anggere nyerpen ngono, bali ora kena kok bluk-bluk. Anggere bluk-bluk. Aku mbatin, iki bali ra kena kok muni ki apa. Ya aku ora terus sing jenenge Tugirah ngono aku ya lemu. Tugirah nyemes ngono. Bluk-bluk-bluk. Balik ki ra kena lho. Terus ya aku ki apa to janjane ya? Lah apa? Aku nang isor net ngono lah Tugirah ki nyemes ngono bluk-bluk. Oh kuwi to. Apane? Apa? Sandale ki jeplak-jeplak ngono. Oh, poli kok sandal kok bluk-bluk. Bar do poli ku ora aku ki duwe wit siji janganan anu Pak Dewalu ya ngapa aku lho nyuwun sayurane nang kan duwe wit ke atas wae opeke nang mburi nggih nggo genter wong tak tunggu ning ngarepan bluk-bluk aku ya mriki kancane dingenyai telah dereng asal Pak De aku iki blak-bluk ya apa karena angger nyangketno bluk-bluk Dadi durung entuk tapi wis bluk-bluk. Kuwi apa sandal meneh? Sandal iki ya sandal meneh. Kowe nek omek kates ya ngono kuwi. Pak. Oh, nek kowe mah ngomong keplok ya. Ana toplek-plek to. mulai Bluk-bluk. Rumangsane wis sik ame gori karo keplok ngono. Nggih. Bacan etok ngono. Bu, aku ngerti apa bluk-bluk mau tunggale kuwi to. Ya wis, nek ngerti. Nek nggonmu ra iso. Ya kok ora. Ya kan gur kaos kaki. Nek kan apik nggon aku. Lah kok nggon aku iso dipeme, nggonmu apa iso dipeme? ya piye? Ya iso sak wong. Dipeme ning pantai. Dok rembuk apa to Pak kok aku ora nyandak. Ya ora nyandak no tek mugur gombal kok nyandak. Ayo. SMP kan keraket ngono lho isehan. sesuk gantunan anu wis sepet. Ayo. Yo. Ayo. Mundak selak esuk. Yen memajang among karo janur kuning. Lho aku nek nyambut gawe totalitas paribasan para desan kaya omahku dhewe to wilayah saben taun ya sowan rene totalitas aja ngedoli kan akeh bintang tamu sing ngedoli
Pegah mumbul sok cantik. Dunyane menek adol ayu wae 5 ton kas ana muncul sing ayu neh. Adolne muncul sing kena meneh. Sok cantik. Bintang kok gercemi macem-mimi. Ket mau sing kon rekoso aku terus. Sapa ta, Lek? Sapa? Panut cang landang. Kok sapa? Lah nek Mbak Tatin ngono semelang bluk-bluk ngono jek rada masuk akal. Lah nek kowe ngopo ora ana resiko apa kok? Ya gak. Adol ayu. Ayu ini mantan kas apa jek ayu? Adol nom. Wong aja ngono kuwi. Adol kualitas karya. Lah kan aku adol swara, lah kowe adol apa? Kok rung swara blas lho kowe. Lah iki mau kowe ora krungu. Oh suaramu to? Heeh. Kok ya apik. Ah saiki Mimin Gentino. Nah, kan iki mau nyumbari Tatin. Tatin wong caping gununge dadak ado-ado saka Sentolo, ya ta? Ngono. Ya, maju. Pak, iki main do mundur main pilah. Iki ora iso mundur wong iki do terpedu. Ya. Kayak ngapa ya suarane? Suarane kaya ngop. Bintang tamu totalitas. Menika penekananipun benten kalian lari-lari menika. Iya. Nek lu sanggar Cemara aja ngisini-sini. Pak Mul ku lho milih sindene ora mbiyen-mbiyen. Mimin kudu katut. Pak Nardi ya semono uga budaya. Mimin kudu katut kok nanti Pak. Apik lanjut to Pak sae nggih Pak. Kambing lae waktu. Ya. Apa ki pengaruh susu mau ya Pak? Mbok ombeni susu kan. Guna ora dijenglengke dhewe iki piye? Wah lah kok ngono dijenglengke angel banget tekan nggo dilan. On sing kok angel banget ya. Aku asing ngendang ya kembung. Ayo. Maneman apa nih? Maneman gamelane apa suarane? Ki suarane. Oh suarane. Apik banget ya suarane. Nek nu ben dilanjutke kono ya wong. Suarane Pekli. Apa kuwi? Apik sekali. Ya tratapan aku. Sik suarane apa mau? Pekli. Pekli. Pek karo li. Apik sekali. Lah yo apik karo sekali. Ora aku nek rembukan dagangan rembukan mau dewasa aku mau. Apik sekali kok dewasa iki piye? Lah niku mau lho. Berarti pikiranmu sing kotor. Oh kuwi padha wae karo penget. Lah. Apik banget. Apik banget. Oh, ndar aku pikiranku ning nggonku ngono mah tunggale sing menek anu mau plok-plok mau dadi nang plok-plok. Nek ya iki bareng ngomong Pekli aku terus kok aku kaya kenal kuwi aku ngono ya. Aku ya Pak, wis tak niati ya Pak, Mbak Tatin di Apri. Wis tak niati sejak aku muncul jadi seniman. Wujudku rambut jaji. Suaraku ora apik. Amin. Ning aku nek kon ngomong saharuki ora tekan. Ora tekan. Ora tekan. Wujudku nggih Pak, soalnya aku sithik-sithik aku ya mudeng diajari guru agamaku. Aku nek kon ngomong ora tekan nek nindake malah ra apa-apa nek aku nindake. Padha-padha le dosa kok ngomong nek nindake ra karuane malaikat le Lah dibayar ora? Ya dibayar, ora dibayar awake rusak lho. Wong iki tenan no, jenenge apa-apa ki ngerti. Min ora kena kowe jenenge kok mangan iwak kirik bareng. Ora, aku tenan ora. Aku paling duduhe. Nah ya padha wae. Nek kan ora iwak tulisane kan ra ono duduhe kan iwak tulisane nang nggon hukume. Ayo terus Maneman suara. Sapa manut aku? Bu Tatin mau. Jare kowe. Ya ngopo adoh-adoh saka Sentolo. Lah iya Maneman nyanyi. Ya ora, engko tak ngisini-sini jare kene ana seniman handal. Jare wilayahmu. Wilayahmu. Heeh, kok mau marah-marah apa lagi bulanan ya. Sing salah kit kalau menjengmu.
bermanfaat. Mumpuni kok seniman mumpuni. Alah, nek ndok kok HP iki mbok rasa nggon-nggon nek. Oh dudu HP. Perabote. Kudu HP. Lah piranti. Mbok ora aniaya banget umum. Ayo di tanganmu. Nek ndi, Pak? Nah, aku ndak kleru ngrauk kaos kaki. masa ngono ra iso nyuwukke lho kowe iki. Iki ya wis tau lho nggon aku ning duker ora eling ngono ku tenan. Disiram banyu ora eling mangan apa-apa ora eling. Pokoke ndadine terus tinggal truk rombongan iki tunggu. Yo, iki ngono jula-juli lho ya. Iya iya. Ya. Oke, yo. Nggih, wisan. 46 kok. Totalitas kok. Totalitas kak. Aku dikandani simbahku dhisik kok. Nek kowe nyambut gawe kok urung metu keringetmu aja nampa bayaran. Wis manut. Iki sinden pendeloro mengi kok ambekane. Kowe kan paling ora sing jeneng seniman ya kaya ngono kuwi. Seniman seniwati, mlakune wae kaya ngidak kethuk kenong. Kaya mimin iki. Iki, Pak. Kethuk kenang. Paribasane laras, ambekane wae kaya rebab. Kok ambekan kok rebab lho. Dadi musikalitasnya tiga ambekan wae kok suara rebab lho. Lho nek kowe totalitas ki kanca-kanca ra ya seneng. Atase ambegane lho kaya rebab. Malah nek perlu loro ora iramane becik. Iya, dadi sesuk ambekane iki kena nggo nuntun sinden. Sing jedori lho Lek, memutar jare. Semen ra masalah sak karepe, sak bahagiane dekne. Nek wong iki kudune nek wong ana wong liya seneng melu seneng. Dekne ora ana wong liya sengsara dekne seneng. Oh. Kuwi sing jenenge SMS. Napa, Pak? Lah nek kancane susah ki malah seneng, nek kancane seneng malah susah. Nah, iki kleru. Tanggane mampu uripe mapan, kudune nek malah seneng. Oh iya, urip tanggoku mapan iso nyekolahke anak. Iya, iso lumrah, iso nyumbang, iso tilikan, iso gedhekke anak, mulyake anak. Tanggane mampu kok malah do sereki maksude piye? Nalare iki lho. Wong no RT ya. Wong no RT iki jane sini. Mesake wilayahe aku ngono ki. Mula kok majune kok kalah cepet karo liyane. Lah kok ngono punggawane ngono. Nggawa praja sing hebat. Nah, nek aja kowe. Lungguh ngombe sik, Lek. Kowe umbele dikondisikan dulu. Umbele dilapis. Masa metu ta? Metu ah. Aja dijikne Bayi Darong. Lah ngapa? Kok umbal-umbal. Lemah mbok baleni bola-bali. Air hidung naik turun.